Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la'ayati liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'd. Khadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiran saha Ibu Sri Sedayu selaku sahibul hajah ingkang tansah kawula hormati, dumateng para kiai, para asatid, ugi dumateng rombongan keluarga besar Bapak Nur Salim dalah Ibu Ani Rukmawati. Sedaya kemawon ingkang hadir wonten menika majelis ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur dhateng panjenengan langkung rumiyin, sumangga kita sesarengan tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa saat menika kita dipun paringi kesempatan dening Allah saged nderekaken paring doa lan restu dhateng kemantenipun adik kita Oka kalian Eka nggih, ingkang sampun kita iring bareng-bareng, mugi-mugi sarana rahmatipun Allah serta ridhanipun Allah, mugi-mugi sarana doa restu kula panjenengan sedaya kemanten kekalih, mugi-mugi ditatosaken keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mugi tetap katur dumadengar sodalem junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring bimbingan petunjuk dumateng kula panjenengan sedaya sehingga kita saged bedaaken pundi hal-hal ingkang hak lan pundi hal-hal ingkang batil nggih menika melalui ajaran syariat agami Islam. Mugi-mugi kita sedaya mangke dinten akhir tansah angsal nggih menika syafaatipun sehingga kita ditatosaken tiang ingkang selamat fitni wa dunya hatta al-akhirah, amin ya rabbal alamin. Bapak ibu hadirin ingkang kawula hormati, ngapunten Bu, mboten patek saged basa Jawa nggih dicampur basa Indonesia, kula mboten patek saged, kula niki medunten Bu. Terus cara ngomong Jawa kaya wong tulangan ngoten kuwi insyaallah mboten patek saged, bahasane wong tulangan niki rada alus ngoten. Heeh, sebab idek kadek ya wonge manis-manis biyen ana pabrik gula to mriko nggih. Heeh. Dadi insyaallah ngoten. Kula ningali Mas Mas Oka mon manise kaya ngeten sebab napa idek pabrik gula ngoten. Nggih. Nek aja pahit niki wonge rada pahit-pahit nggih. Ngapunten nggih, kula rajeng ngeten. Sambil napa sinambi kalih nggih mireng kemawon nggih, soalnya jenengan usul nggih mboten saged. Tapi sing paling penting kula ngaturaken salam dhateng panjenengan ahlan wa sahlan fi kuruturikum nggih, sugeng rawuh wonten pondokipun Bapak Kiran. Lah niki daleme sing riki nggih. Ah niki daleme Pak Kiran. Wis ngeten iki kawontenane nggih. Dados kersane dulur-dulur saking tulangan pirsa nggih niki daleme Mbak Eka. Nggih. Ingkang kaping kalih kula selaku wakil saking Bapak Kiran mungkin wonten penghormatan ingkang kirang sae
mungkin wonten pasugatan utawi tempat ingkang kirang sesuai dengan harapan panjenengan sedaya, kula mewakili keluarga estu-estu nyuwun gunging pangapunten. Tapi ingkang paling penting kula aturi dumateng sedaya keluarga besar saking Bapak Nur Salim, monggo daharan ingkang wonten ngajeng ngarsa panjenengan iku dipun dahar nggih. Mpun diincipi tak wasiket mau gak ono sing dipangan belas jajane jek wutuh nggih. Jenengan dahar ya. Nek diincipi niku mek didik Bu nggih, nek didahar niku insyaallah kalonge rada kathah ngoten nggih. Niku sing dadosaken napa senenge nggih, senenge keluarga kula, keluarga Pak Kiran niki nek cara panganan iki dirahapi kalih dulur-dulur sedaya nggih. Sampun kula rejengaken kula wau sampun kathah fatwah nggih, nasehat saking abah kula kula wau khususipun dateng kemanten kekalih Mas Oka sampun paringi nasehat bilih tugasipun nggih menika sebagai napa kepala rumah tangga. Niki kagungan tanggung jawab besar terhadap istri dan calon anak-anaknya. Pramila nasehat kula wau niku Mas Oka monggo dipun perhatosaken dipun laksanakaken. Ketika panjenengan ada hal sing dereng semerap, monggo panjenengan tangletaken dhateng tiang-tiang utawi tiang sing pun pengalaman keluarga. Iki. Tapi kula nggih kala wau nggih gadah angen-angen Mbak Eka niki nggih dereng gadah pengalaman keluarga Ibu. Jadi cara gampangane tasih butuh bimbingan baik wong tua ngriki utawa wong Bapak Nur Salim. Ketika wonten ngriki nggih butuh bimbingan saking tiang sepahipun. Supados nopo? Supados perjalanan mengarungi bahtera rumah tangga niku estu-estu saged tertata dengan baik. Nggih. Niku tujuane supaya nopo? Ndadosaken terus abah wau kerukunan. Nggih, kerukunan, kekompakan, kebersamaan dalam keluarga. Niki sing ndadekno bahagia. Nggih, sing diarani keluarga sakinah mawaddah warahmah niku ngerti antara siji lan sijine. Terkait kalau wau disampaikan adat istiadat ingkang wonten pekuwon, kalih adat istiadat ingkang wonten tulangan, insya Allah mboten sepinten berbeda, mboten sepinten benten Bu. Insya Allah podo mawon, lawong mek gurunya barangkali ngoten mawon, ya. Insya Allah sami mawon. Ning kula titip dateng Mas Oka, ya. Lingkungan RT 6 niku musolae ide nggih mboten tebih dugi ngriki kira-kira perjalanan ya wis sak gak ono sak menit lah Mas Oka nggih. Mbak Eka niku nek sore utawi jam-jam salat ketika panjenengan teng griya sampean jak berjamaah dateng musola niku salah satu bentuk panjenengan membina keluarga supaya rukun. Wong nek gelem jamaah insyaallah rukun ya. Niki kula mboten nuturi kemantene tok, termasuk sing lungo-lungo barang niku kula kandhani. Sebab napa? Kula wonten RT 6 niki rada dangu, tak delok sing jamaah wedok ya gak patek akeh yoan. Sing akeh ndoglok kae ngarepe TV utawa HP. Lah niki. Dadi kula nyuwun tulung Mas Oka, nggih, jenengan nek gadah kemampuan keilmuan lebih monggo langgar niku sampean imami, nggih, kersane dados napa Mbak Eka nggih dituntun teng riko dikenalno kalih dulur-dulur tangga kanan kiri nek saged dikengken ngimami jamaah teng musala ngriko. Niku sae nggih, nek kepingin gadah kanca kegiatan monggo teng griya kula RT 3 ngriko tak jak kegiatan sampeyan dalu pengajian gadek leren kalih kula nggih. Nah, insyaallah kenal tiyang kuwon kapal. Kalau wau sampun wonten pamatur saking abah bilih niki wau nggih menika Mas Oka dipun pasrahaken dhateng keluarganipun Pak Kiran. Kula minangka wakil saking Bapak Kiran ganti ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'adzim.
kula trami pasrahipun nggih menika Mas Oka nggih saking keluarga Bapak Nur Salim, kula trami kanthi tangan terbuka nggih kanthi jembare dodo saking keluarganipun Pak Giran rami kawontenanipun Mas Oka sedaya keluarganipun. Ingkang kaping kalih nggih menika kula ugi pesen dhateng Eka. Lah iki khususe Eka nggih. Mas Oka niki tasih enggal teng riki nggih. Dadi mungkin wonten hal-hal sing biasane teng keluarga riki, mungkin Mas Oka mboten semerap panjenengan paringi semerap. Nggih. Mas Oka nggih ngoten, ketika jenengan mboten semerap, jenengan tanget dhateng Mbak Eka. Nggih. Kersane sambung nggih. Nah niku wau soal tata krama wau disampaikan kali Abah luar biasa. Sebab niki zaman, Pak. Niki zaman. Anak-anak kita niku basa Jawa niku pun rada kagok, Pak. Nggih. Sing sering arek niku cilik pun dibelajari bahasa Indonesia, bahkan bahasa Inggris. Basa Jawane sering ditinggal, termasuk kula, nggih. Kula niki nyene Madura, kapate iso Jawa, nggih. Ah niku. Ah niki mangkane kula sing sering nemoni arek-arek sakniki nek ditakoni arep nang ndi, mau ke sana. Mboten badhe teng riku tapi mau ke sana karena belajarane sampun belajaran bahasa Indonesia. Mboten dibiasakan basa krama. Ah niki, niki sing sering terjadi. Mongko kula pesen dateng kemanten kusri Mbak Eka, besok-besok nek wis di anak dibelajari basa tata basa sing sae kersane saged gadah adab, gadah tata krama kali tiang sepai. Ngoten nggih. Dados monggo sepisan kemalih kali ibu-ibu, bapak ingkang rawuh didahar, Pak. Mboten usah ngrungokno kula nemen-nemen sampean dahar, nggih. Nggih, ngoten. Ingkang terakhir monggo kersane barokah kemanten iki kita dongaaken supados perjalanan gesangipun Mbak Eka kalian Mas Oka estu-estu angsali danipun Allah berkat doa saking kula panjenengan sedaya nggih. Ala hadiniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil awwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa alil khair wa la taj'al fi qulubina min ahlis sharri wa dhair. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrati a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Subhan rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka nasta'in. Bekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kawula nyuwun gunging pangapunten kecepot gulana merah salah lopot beden kawula nyoon saporah nggih. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo, kosek to, kos.